nggonku kepengin sumitran kalawan Sinuwun Prabu Ngastina. Jebul tinemune kudu nganggo bebono, kudu nganggo lerupa. Kepareng Paduka Gusti Kula Sanata, kepareng hamba Barana ingkang ngabdi. Yen negara Ngastina dina iki butuh wujude ya kuwi tumbal. Wujude kethek putih yang bisa tata jalma, mula kowe aja wedi kangelan. Prajurit sebar ngalor ngidul ngetan ngulon. Golek ana wujuding kethek putih yang bisa tata jalma, sapa ingkang bisa lan kasembadan bondo lawan kethek putih. Ingkang bisa tata jalma sayakti bakal gedhe ganjarane. Mekaten Dewaji, ya pancen mengkono. Menawi kula mekaten menapa sampun dados dawuh Paduka badhe kula estakaken. Lajeng pangantipun Purwadya Bala benjang menapa? Pangantipun Purwadya Bala benjang menapa? Ora kitang sambung obor cala lintang mangkata dina iki nuntun ngestakaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik.